Minangkani pamundhut saking panjenenganipun ingkang winengku ingkati inggih menika Maipah wonten Lintang Asmara. Monggo kaca. Jo. Aku jane tresno ketenanan, Nduk. Alhepret. Yakin ta sumpah. Siang pantara ratri mung eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Dyasa Laksmi. Masa arep tak gundul lah. Terus tenan apa? Janji supaya mukti supaya mati. Wong ayu tresnaku kinarya tampa supadra ning batenku. Wong bagus mantep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat sakaraku yen wis tresna ra bisa dipisahno. Sik tak kowe bengi iki kok tampile rada beda. Lah iya. Loh, sing didelok iki acarane ngene lho Pak kene. Oh, ayo to. Oh, tak kira manis ning kene karo kono. Yo. Asal Siang pantara ratri mung eling manis ing ati
badhe melung-melung sedina blek nyatane saiki ya wis entek suarane. Lah Lah iya. inggih. Napa-napa sing penting tetep semangat. Semangate panggah. Nggih. Nek suarane iki ya ilang lho, Nduk. Lah iya.